Tak entekno kabeh. Wah, jan wah. Iki mau wah. Malih nggih Pak Igit. Oke. Badhe nembang napa coba jenengan sing anu. Mardika mawon. Mardika. Mardika. Ya. Kunjuk warga masyarakat menawan Mbak. Niken sing dinteni. Wah, semene gedene kelas 1 SMA ya, Jo. Walah, somen kelas. Somen kuliah. Wah, kuliah nggih rong mene, Pak Igit. Ya ora kok ya. Sing lagi nanu mawon nggih. Ayang-ayang. Oke, ayang-ayang. Oh, ayang-ayang. Ayang-ayang karya sapa yo lali aku iki? Karyane sing damel Pak Igit. Mas Rica. Risang. Mas Risang. Risang. Lha memang malah enek sing ngomong Sun Gondrong ngono malahan. Mbok. Ayang-ayang.